Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Rasyid, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kula taati nunjih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kepanewon Kalasan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Panewu Kalasan, Bapak Budi Santoso saha ibu ingkang tansah kawula hormati nunjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kepanewon Kalasan beserta anggota ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak dan Ramil saking Koramil Kepanewon Kalasan ingkang tansah kula hormati nunjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para punggawa-punggawa ing praja, aparatur pemerintah kelurahan Selo Martani. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sigit Tri Hartoyo selaku lurah kelurahan Selo Martani saha ibu beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat salat dibayar tunai. Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah kelurahan Selo Martani ingkang tansah kula hormati nunjing kan tansah kula mulyakaken, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibul bait panjenenganipun Bapak Kiyono kalian Ibu Sumarni keluarga besar saking Mbah Tukiyah. Mudah-mudahan Mbah Tukiyah ugi sak zuriyah keturunan putra putrinipun sedaya tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Wabil akhos dumateng tansidiyah suriyah nahdlatul ulama wonten ing MWC Kecamatan Kalasan. Wabil akhos dumateng keluarga besar muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama. Wabil akhos dumateng keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang Banser dan Watser ugi Garfa ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Boten supaya dumateng jamaah Maulid Simtu Duror saking Ahbabul Mustofa ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken, mugi-mugi berkahipun selawat nambahing mahabbah ugi nambahing syafaah. Allahumma. Boten supaya dumateng panitia lan jamaah Yasin wonten ing kelurahan Selo Martani. Boten supaya dumateng sedaya keluarga besar santriwan santriwati jomblowan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapet suami, sing joko-joko ndang cepet rabi, sing dudo rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki dan enggal tindak haji. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para jamaah nahdhiyin nahdhiyat wonten ing tlatah Selo Martani sing sami jumeneng adeg muga-muga imane sing padha jejeg, sing padha lenggah gleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit muga-muga ilang sakite,
sing tereng dipun paringi keturunan muga-muga undang diparingi anake, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi hiroh semangat ibadah. Allahumma Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Bu Hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarokan. Ternyata Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan wonten ing dalu menika, udan ingkang nggawa barokah. Amin Allahumma. Nyatane kelurahan Selomartani desone subur, keluargane makmur. Bisa tanem ya bisa tandur, nandur palawijan, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, nandur kacang ijo iso gawe bubur, nandur watu putih iso dadi kapur, wong wedok ayo ayu-ayu nganggo bedak nganggo bubur. Mula menungso kon padha gedhe syukur ben dunya akhirat tansah makmur. Allahumma Gusti Allah ngendikaaken, innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso iki makhluk diciptakan kali Gusti Allah panci dasare menungso iki makhluk senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan yok ngersula. Giliran diparingi udan bareng lek karo panas, lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso, panas benter jawah kabeh nikmatipun Gusti. Sing kenging toya jawah dinten menika sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini keringetan badane sampai mblobor celake, mudah-mudahan dadi melu mblobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Anjay, matur sembah suwun Mbak Garva, mewakili saking keluarga besar Mbah Tukiyah. Siji, loro, telu, papat, limo niki wedange limo nuken nggih adus napa ken nggih wuduk niki. Masya Allah, matur sembah suwun. Niki gangsal wedang tanda berkah makmure keluarga Mbah Tukiyah sak putra wayah. Mudah-mudahan berkah makmur dunia akhiratipun. Amin Allahumma. Dikirane diparingi limang wedang ajine suwe ngono kuwi. Kula tak tanglet kali sebelah kanan. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, Mbah Tukiyah makin niki kepanggih kali kula semangate luar biasa. Napa malih sak putra wayah sedanten. Lan niki nek ngawas kali keluarga besar Mbah Tukiyah semangat, kinten-kinten pengawasane badhe sing sekedap napa sing dangu? Dangu. Sebentar apa lama? Lama. Sedelo napa suwe? Suwe. Subhanallah. Takerane suwe Selo Martani niku cekapan jam pinten mangke? Jam pinten? Jam kali subuh. Masya Allah. Kalau minggah setengah sepuluh, mandape jam kali subuh. Berarti lek ngaji patang jam setengah. Kowe ngundang apa ngontrak? Ngapunten Pak Panewu, Pak Camat. Pak Panewu rawuh mboten nggih? Rawuh. Ingkang pundi Pak Camat? Oh nggih Pak Panewu. Nuwun sewu Pak Panewu. Mriki wonten ing ngene kapanewon kalasan. Napa wonten mubalighah ceramah sampai 4 jam setengah wonten? Senyumnya mencurigakan. Dalam tanglet kali Mbah Yai. Ngapunten Mbah Yai, Gus, Pak pangapunten Pak Kiai. Wonten Selo Martani, Pak Lurah, ya napa wonten sing ceramah sampai 4 jam setengah wonten? Subhanallah, senyumnya mencurigakan. Ya wis tak talet karo sebelah kiri ya. Assalamualaikum. Sampai belakang halo. Ya Allah ngajine kaya lagi piknik tamasya. Antuke ngaos niki teng pinggir lepen ya Allah. Malah nangis serwit gandul barangan alhamdulillah. Ngajine teng petengan niki nggih Bu nggih. Dados nek jenengan ngaji teng petengan niku ya beruntung, nek ngantuk ora konangan soalnya Bu. Ya masa ngaji ditinggal ngantuk berarti niki ngajine 4 jam setengah. Wonten tenggene kalasan kiai ceramah 4 jam setengah wonten? Wonten? Kiai sinten niku? Nyong. Mumpuni. Ngajine 4 jam setengah. Ya Allah. Iki pengajian apa kelinci percobaan, Bu?
Lha kok ngaji patang jam setengah, mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggalipun menapa. Allahumma amin, Allahumma ana salah satunggaling pangandikan, innama ahli kubur tu'radu amalal ahlihim fid dunya. Ternyata wong sing teng alam kubur, wong sing teng alam barzah, dening Gusti Allah niku dipun perlihatkan kelakuan sak polaeh keluargine sing teng alam dunya. Pramila kenapa kok dinten wau jawah menika estu-estu kangge nambahing berkah, lan kula yakin almarhum almarhumah Sid, niki sing haul niki namung setunggal, tapi sing akikoh niki gangsal. Ngaten nggih, sekedap niki kula radi bingung wau dereng sempet tanglet wis dicak foto-foto. Dados menika dalam rangka mengenang 1000 hari wafatnya almarhum Bapak Kiai Ahmad Marsum. Ngaten nggih. Lajeng niki ugi dalam rangka walimatul akikoh kanti panjenenganipun Allahu yarham Bapak Kiai Ahmad Marsum, Ibu Sumarni, Ibu Tukiem, Ibu Poniem kalian Ibu Jumi Lestari. Ngaten. Oh, njeh. Lajeng niki wonten kathah sanget niki seratanipun, dados niki tanggung jawab. Tanggung jawab kathah, pantesan jatahe ngaji kula 4 jam setengah. Seratane sak kathahe sak menten niki, Bu. Matur sembah suwun sanget. Pada intinya sepindah dalu menika adalah dalam rangka birrul walidain, putra-putri zuriyah saking Allahu yarham Romo Kiai Ahmad Marsum. Dalam rangka birrul walidaini menika soale anak bekti kalih tiang sepuh, tanggung jawabe anak niki adalah satu kewajiban. Wong tua siji iso ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Betul? Laras, kula tak pindahin ben ngajine tambah cetha. Nek kesorot lampu kan merongose dadi tambah cetha aku. Aku yo ngerti jenengan kawita mriksani kula niku pingin meniteni dan menengeri langsung merongosnya saya. Bu? Bu? Wong pinter kalih wong cerdas niku benten. Kula ulang. Pinter kalih cerdas niku benten. Nek pinter niku karena dibentuk, pinter niku karena dilatih. Ananging nek cerdas niku sebab keadaan lan kondisional. Wong nek tesih urip niku nembe saged mikir pinter, tapi nek wong wis mati nembe saged mikir cerdas. Boten percaya tak takon karo sing tesih urip sebelah kiri. Assalamualaikum. Bu. Halo. Masih ambekan? Nah, urip berarti niki. Nun sewu kula nyuwun bantuan. Bantuane gampil kok, kula namung dibantu secara logika awam kemawon. Nun sewu. Antara ban bekas kalih emas sekarung, kuwi luweh larang ban bekas napa emas sekarung? Wah, berarti niku ora kena dicak ngrewangi kula. Padahal kula namung nyuwun dia ajari, diwarai lan dipunajak secara logika. Secara logika mawon, Bu. Tak pindah teng mriki. Sebelah kiri ora kena dicak kompromi. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Kula dibantu secara pikiran normal mawon, Bu. Ban bekas kalih emas sekarung, luweh larang ban bekas napa emas sekarung? Sing jawabane emas sekarung ki wong pinter. Pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku karena keadaan. Jelas dong secara logika normal mawon, ban bekas karo emas sekarung ya luwih larang emas sekarung. Nanging bagi wong sing gak bisa berenang, ora iso ngelangi kecemplung blumbang, gelagepan ketilem diken milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luweh milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, niku jawabane wong cerdas. Wong nek tesi urip nembe saged mikir pinter, tapi nek napas empun dugi tenggorokan,
napas empun dugi kerongkongan nembe saged mikir cerdas. Kenapa nek wong isi urip mboten namung pinter, biasane licik. Licike napa? Kepingine ban bekase kecandak, emas sekarunge ya digondol. Wis licike wong tes urip. Tapi nek wong wis mati nembe saged mikir cerdas. Bagi yang enggak bisa berenang, kok kecemplung blumbang ketilem gelagepan, tentu diken milih antara ban bekas karo emas sekarung, yo milih ban bekase. Nek wong wis mati nembe saged mikir cerdas, jebule antara salat karo dunyo, lebih penting salate ketimbang bandane. Nanging saged mikir cerdas begitu bareng wis nyicipi mat, nyicipi mat, nyicipi mati. Mula hari ini kalau ada tetangga nun sewu kok ngendikan masalah keluarga besar Mbah Tukiyah, lho nyewu dino kok malah foya-foya. Kudune meratapi kok malah nanggap mumpuni. Niki bukan masalah duit-duit utawi orane. Bukan masalah niki lagi foya-foya, tapi ternyata Mbah Tukiyah kagungan kesadaran. Jebule sing jenenge urip niki, kita datang ke dunia dalam keadaan kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Kita teko ning alam dunya keadaane sae, maka ketika kita kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyatan mardhiyah, harus dalam keadaan yang baik juga. Kita teko maring alam dunya keadaane selamat, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dengan keadaan yang selamat juga. Nah, antara teko nganti tekan baline niki diwastani urip. Sing jenenge urip, fa idza jaa ajalluhum la yastaghiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Jebule jenenge pati tekone gak disangka, gak dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Atau kula keri jenengan duluan, monggo. Ikhlas, kula ikhlas. Namanya pati, tekone gak disangka, gak dinyono. Dan ternyata Allah akan mencabut nyawa kita disesuaikan dengan amalan kebiasaannya. Sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah, tapi sing biasane maksiat matine pun karo maksiat. Sing senenge judi, ketika mati pun lagi karo ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane mocok solawat dipundhute karo mocok solawat. Sing ahli salat jamaah teng masjid dipundhute ketika salat teng masjid. Sing seneng tadarus Quran dipundhute karo lagi maca Quran. Sing biasane zikir dipundhute yo karo lagi zikir. Sing senenge padha maca selawat dipundhute ketika lagi selawatan. Sing biasane ceramah yo matine karo. Matine karo ceramah. Yo apik sih, Bu. Tapi kan emang-emang amplope durung tak tampani. Gak urusan amplop. Nek wis wayahe mati, tekone gak disangka, gak dinyono, sertifikat renang ora kanggo. Sertifikat renang ora kang. Mboten kangge. Lah putrane Pak Ridwan Kamil, putrane Pak Gubernur Jawa Barat, almarhum A. Eril punya sertifikat renang. Berarti tidak hanya bisa berenang tapi mampu untuk berenang. Kalau mampu berenang berarti ketika ono sing tenggelam de'e iso nulungi mergo kagungan sertifikat renang. Nanging nyatane Gusti Allah menghendaki putane Pak Gubernur Jawa Barat sedo dalam keadaan syahid akhirat gini ku tenggelam, sertifikat renang ora kanggo. Bayangkan lagi sertifikat renang mon ora kanggo, apa meneng jenengan mung sertifikat vaksin. Bu. Bu. Pun sami vaksin apa dereng? Masya Allah, pun ping pinten lek vaksin. Doping telu. Buanter tenan kok. Mesti gara-gara BLT karo PKH.
mboten-mboten jare ngendikane karena warga negara yang baik dados vaksine banter Masya Allah. Muga-muga ya sehat sing barokah. Amin Allahumma. Namanya pati tekone gak disengan duluan kula keri jenengan duluan nggih monggo. Nanging jebule sing jenenge pati ngendikane Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sakitnya bagaikan isi jron weteng dikoyak-koyak duri salat. Rasane kaya dene weteng dipun gergaji kayu, bahkan rasa sakite wong sakaratul maut kaya dene isi jron weteng nganti tekan daging niki dikelebet dikelupas, sakitnya sungguh luar biasa. Mula tenggene kitab Mukasafatul Qulub 100 hari hendak meninggal dunia, kita niki maringi tanda-tanda kepada sekeliling kita. Terus nek 100 dino mau meninggal dunia, calon mayit niku asline maringi ciri-ciri, maringi tanda-tanda. Nanging si calon mayit terkadang lupa dan orang di sekelilingnya tidak terlalu memperhatikan. Menurut Mukasafatul Qulub 100 hari hendak meninggal dunia, lebar asar, lebar asar. Halo. Pak E. Sing sami jumeneng adek asalamualaikum. Keduman snack napa mboten? Ra keduman snack. Mula mangkate sing gasih. Gasih tetep ra keduman snack. Yo ngapunten Bu, kula makili Mbah Tukiyah sak keluargi. Nek Mbak Tukiyah damel snack nganti 2.250 setengah. Malah 3.000. 3.000 wae tesih kurang, Pak. Apalah daya tangan mameluk gunung. Sinoso bapake mboten keduman snack, tapi kan teng dalam snacke kathah nggih. Kathah, Pak. Tenggene sarah Riyadhus Shalihin dijelaskan barang siapa meja omahe gak pernah kosong, minimal ada 2 toples isi jajan sing enak, tapi diniatno kanggo nyuguh tamu, kanggo nyuguh, kanggo nyuguh aja engko ngemil dhewe. Diniatno kanggo nyuguh tamu, ada yang bertamu ataupun tidak ada yang bertamu, tapi kebiasaan mejane mesti ana toplese, maka saben enjing malaikat rahmat rawuh teng daleme panjenengan maringi keberkahan karo wong-wong sing padha seneng nyuguh tamu. Allahumma maka walaupun dereng mlebet Rajab niki Syawal nggih tesi tebih, tetep meja omahe padha diisi top, diisi top, tapi aja toples kos. Toples ana isine, Pak. Justru jajane sing enak-enak. Wong malaikat rahmat sing mertamu dumene toples isine rengginang memes. Mesake malaikate mangan jajan alot. Diniatno mejane ana isine toples kangge nyuguh tamu sinasa panjenengan jumeneng adek. Saya harap niki ka amargi karpete moniki basah napa malih jenengan wau hujan-hujanan leres nggih Bu nggih. Sing sami jumeneng khusus sing sami jumeneng. Sing sami jumeneng sami berdiri sukune. Suku niku sikil. Sikil niku kaki. Kaki niku cara basa Cilacap foot. Iku basa Cilacap, aku kan orang barat, Bu. Foot. Cara Cilacap foot basa cinane cutang. Iki basa Cina, kok ora percaya karo aku sampean. Basa cinane cutang. Kakinya yang berdiri niki sami diputer ngeten niki, Pak. Nggih, sami diputer ngeten niki. Niki sing berdiri, sing lungguh ora usah melu nggeyol bokong njenengan. Niki yang berdiri, kenging napa? Niki kangge memperlancar peredaran darah. Ngapunten sanget. Kula niku sakniki radi parno. Parno niki rada ketar-ketir lan khawatir, Pak, menawi kathah jamaah pengajian ingkang sami jumeneng. Kathah nek pengajian tenggenan daerah Jawi niku nun sewune piyayi kok nderek ngaos sami jumeneng adek, kathah sing sami pinsan. Yang kami harap nggih mboten nonton terjadi apapun yang tidak diinginkan, tetap pengawasanipun lancar barokah. Amargi kata sangat sing sami pinsan apa male ora keduman snack durung medang kopi. Nah niku-niku gampang pusinge dados sukune kali diputer ngeten. Amargi niki ngajine badhe jam jam pinten mau? Jam kali subuh? Ibuke kuat. Sampai jam 2 subuh kuat. Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku ra melu-melu.
napsi-napsi dewe-dewe. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alasan satunggalipun menapa nambahi manfaat barokah. Yai Payai Forkom Bintam Kalasan, Pak Lurah ngapunten sangat kula niki seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Sama-sama vokalnya, cuma kan dari lare santri niku lagi belajar ndawa makan selawat. Nek biduan niku rata-rata ya ora kabeh. Ana biduan sing terkadang bajune niku nggone nembang, nggone nyanyi niku kurangen bahan. Lho biduan kok nganggo baju kurangen bahan, duwe Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolno, nganggo rok mini rok pacet mah blekan buri nyrempet selit buri blekan ngarep nyrempet selit ngarep. Wis ngono kuwi modele kok numpak motor metatak, yo SMS maaf silit mletek separo. Ya Allah ya Rahman, cara berpakaiannya kalah karo buah ting pasar, Pak. Saniki buah teng pasar kan malah podo klambenan. Betul, Bu? Buah teng pasar saniki klambenan, Pak. Apel klambenan, pir klambenan, jeruk klambenan, jambu kristal klambenan. Sampai kulo mlebet teng kene desa kelurahan Selomartani, lu sumerep mangkene iki ana gori nangka podo jaketan. Masya Allah, apik tenan ana gori podo jaketan. Jajalke mau gorine sapa, Pak Lurah? Berarti nek teng Selomartani gori podo jaketan, berarti gorine wong Selomartani, gorine wong beriman. Lu ngerti syariat, ngerti aturan. Pertanyaannya kalau teng Selomartani gori nongko tewel podo jaketan, nek ngopo kok malah tewele wong wedok ora dibrongsong? Mula aja heran. Saniki akeh bayi padha tiba ning pinggir dalan, kata bayi padha tiba ning kali. Bahkan wingi ana bayi dibuang tenggiring sampah tong. Sampah tong, tong sampah. Kemarin Pak maaf teng Provinsi Jawa Tengah. Ana bocah SMA 16 tahun, maaf nun sewu. Dia melahirkan tenggene toilet perbelanjaan alias mall. Dan ternyata DWM bareng lahirakan bayine dibuang teng tong sampah jur DM minggat. Bayine niku teng tong sampah dengan keadaan dikrumut semut. Kewenangan kali tukang bersih-bersih langsung dibetot teng puskesmas terdekat. Dan ternyata walaupun keadaannya kritis, alhamdulillah bayine niku tesi sehat selamat. Dan kemudian Pak polisi niku olah TKP tenggene CCTV, ternyata yang membuang bayi itu adalah seorang anak 16 tahun hamil di luar nikah. Akhirnya niki kula bahas kali kiai kula, kula tanglet. Kiai, kenging nopo wong kok nek hamil di luar nikah babarane penak? Babarane normal, ora mawi dadak ana sing rewangi, ora ana sing nulungi, mboten direwangi dokter bidan ataupun perawat, kok bayine pun lahirnya selamat. Bahkan ibunya setelah melahirkan niku wis aktivitas kaya dene kehidupan sehari-hari. Niku kenging nopo, Yai? Yai kula mangsuli pakai dasar. Kata Imam Al-Ghazali, seorang perempuan yang hamil di luar nikah lek babaran krasa kepenak karena dia tidak mendapatkan pahalane wong meteng dan tidak mendapatkan ganjarane wong melahirkan anak. Ketika mati pun tidak disebut mati syahid karena telah berbuat zina. Na'udzubillahi min. Bedok kali jenengan, Bu. Anda yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah, sampai enggak hamil-hamil saja dipun ikhtiaraken nyuwun doa, nyuwun toyo, toyo apa toya ya? Si, aku rada angel lek ngomong ning Jogja. Toyo. Cara Cilacap soalnya toya. Nyuwun toyo wedang njaluk ijazah karo para kiai sampai direwangi poso berobat puluhan juta ente kathah. Dan ternyata ketika hamilnya saja disebut riyadhah, tirakat kali Gusti Allah. Maka kata Imam Al-Ghazali, orang yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah, ketika babaran krasa sakit luar biasa, sakitnya niku setengah mati. Kenapa setengah mati? Karena enggak mati sekalian. Loh, nek mati sekalian, kuwi ora kena diceritakno, Bu. Mergo krasane lara setengah mati. Sampai-sampai weteng ki rasane kaya ana sing ngelilit, geger ki rasane bengkek tenan, sampai pinggang ki rasane kaya arep semplak, bahkan
Emang cerita wong mati kudu nyicipi mati dhisik. Yo moso cerita babaran kudu nyicipi meteng. Ini saya sedang menceritakan ngendikane Imam Al-Ghazali. Kaya wis tahu, kaya wis tahu. Ngapunten Yai, Pak Camat niki nambe ana pengajian jamaah ora percaya karo kiai niki nambe ana. Yakin model wong Solo mertani tok iki. Pantesan Mbah Kiai kuru-kuru. Pi Mbah Kiai mboten kurung jamaah padha ngeyel-ngeyel kaya sampean. Kaya wis tahu, kaya wis tahu. Ini sih sedang menceritakan ngendikane Imam Al-Ghazali, Bu. Wong babaran krasa sakit yang sungguh luar biasa sampai bapak ora entuk katokan kon sarungan. Ono lawang pintu dibuka seret esleh kon dilengani. Ono mangkok kemurep kon dilumahno. Kukusan-kukusan, Ibu tahu kukusan enggak? Anu itu lho yang buat liwet adang zaman biyen. Cara mriki napa? Sami. Lah kukusan bentuknya kerudut oleh yang sedang babaran ki kukusan kon dilumahno, Bu. Saking ngempete jenenge wong arep babaran, maka kata Imam Al-Ghazali, sakitnya seorang ibu ketika melahirkan adalah dalam rangka melunturkan dosa-dosa Anda sebagai seorang ibu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Bangga apa bangga? Bangga jadi seorang ibu. Mula dadi wong wedok selo matani sing padha seneng manaan. Loh, mateng ping 5. Lek babaran ping 5, berarti kan gone nguras dosa ping 5. Ini nih yang menjadikan doa seorang ibu mustajabah, doanya seorang bapak niku karomah. Kalau surga di bawah telapak kaki ibu, tapi berkahnya seorang anak niku teng telapak tangane bapak. Mboten percaya pirsani niki? Bapak-bapak selo martani, ireng-ireng kabeh. Longko sing mlowes ya Allah. Maaf Pak, ini bukan lagi body shaming. Wong kulite ireng niku akeh keunggulane. Jelas sepisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Ning isor lampu ya ireng. Lebar kudanan tetep ireng. Sorga di bawah telapak kaki ibu tapi berkah anak niku teng telapak tangane bapak. Ini ingkang dipun ngendikaaken oleh Kanjeng Nabi tanggene hadis riwayat At-Tirmidzi bahwa Kanjeng Nabi ndawaken salasun da'watin, ada tiga doa mustajabatun diijabah teng Gusti Allah, la syakka fihinna, tidak tertolak oleh langit. Doane sinten? Pertama, da'watul walidi. Saya ulang. Da'watul walidi, doanya orang tua terhadap anak. Tulis. Bu. Assalamualaikum. Ibu yang ngasih buku apa mboten? Kebiasaan. Saya tak pindah sebelah rono. Bu. Assalamualaikum. Ngasih buku apa mboten? Ya wis rapopo. Bapake. Mriki mboten nonton bapake nggih. Ngundang bapake mriki napa? Pake. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Kulo nih tanglet tenanan saya itu lho Pak. Ulangi. Bapak yang ngasih buku mboten? Mboten. Betok pulpen mboten? Mboten ngasih buku tapi betok pulpen? Punti pulpennya? Dalam? Kejagongan. Pulpennya kejagongan. Tekan kene pikiran kurang nyandak wis. Sing orang ngasto buku pulpen ndak masalah. Saya ndak ada niatan mucal tapi niat kita eling kene lingan. Ngaten nggih. Serkan ngajine sampai jam 2 subuh nanti. Ya Allah. Mbah Tukiah.
siapa ya? Bener Tuki ya? Subhanallah. Niki kula kene ngaji. Ini masyarakat kan sampai batang jam setengah, Mbah. Oh, Mbah Tuki ampun ngendikan kali kula. Saking senenge nyambut mumpuni. Kepingin lungguh ning ajeng mriki, nganggo kathok angel banget tinggo. Jebule bisane nganggo kathok angel tinggo. Lah wong anu kathok bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae. Ya Allah ya Rahman. Batu kian ini semangat ngaji sampai 4 jam setengah. Saya tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngopo. Ngaji 4 jam setengah. Mboten maksude sing dawa amal pahalane Allahumma. Doanya orang tua mustajabah niki menurut Kanjeng Nabi bahwa da'watul walidi, doanya orang tua niku tembus langit pitu. Doa seorang tiang sepungge putrane tidak tertolak langit. Nikilah kenapa tenggene kitab Azkarun Nawawi bahwa dipun wastani kufur, melalaikan nikmatnya Allah adalah orang yang suka menjelek-jelekan keturunan, lesane lek ngucap Allah. Kadang wong tua arep donga karo anake tapi malah kebablasan. Onten tiang sepuh salah kaprah, anake lahir cantik, ibuke ngucap, "Iya Allah, bocah klayu tenan ya, anake sapa? Apa lali nggone gawe?" Ini gerimis meleh niki. Anje menawi ingkang ngasto payung, payunge diagem kemawon sumangga. Niki karena memang alhamdulillah dipun paringi nikmat saking ngarsane Gusti Allah. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu dan saka langit mubarokan gawa barokah. Monggo payunge diagem, ingkang mboten ngasto payung saged pinarak teng inggil sareng kula. Mboten napa-napa sareng kula, makke nek kula kesel gentosan kali njenengan. Ya nanti amplopnya saya bagi dua. Nggih njenengan amplope kula isine. Monggo-monggo ingkang ngasto payung-payunge diagem saged panjenengan pinarak teng pundi nggih kula nggih bingung niki. Wah kebak kabeh niki tendane. Nggih. Anje ngage ubleres niku plastik enggo payungan. Subhanallah niki sing diwastani tanda-tanda kekuasaannya Allah. Bahwa wa asa an takrahu sayya wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayya wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja senengnya pelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat panjenengan saka barang sepele. Bukti nyata iku plastik rego 5000 dituku sengaja nggih dibokongi dijagongi plus dientuti. Niki unik niki. Lah kloset ditumbas sengaja nggih dilungguhi plus dientuti sekalian ra krasa. Tapi bareng udan anu waune manggone bokong kok langsung munggah teng mustaka sirahe jenengan. Masya Allah. Waune niku plastik derajate kinis to. Lho dituku kok nggo dibokongi. Tapi bareng udan niku plastik munggah teng mustaka sirahe panjenengan. Kuwi plastike mulya napa mboten? Mulya. Mula dadi wong nek sengit karo tiang sanes ada berlebihan. Karena sewaktu-waktu pasti kita butuh karo sing disengit ki mau. Wis karo nerima nikmat sanding bareng disawer mon ini tambah banter. Maaf ngapunten sangat bahasa saweran panci rada kasar, nanging kula mireng bahasa saweran teng majelis taklim niku. Dalem-dalem. Oh, mboten saged lungguh ibu sing teng ajeng amargi niki mboten kebagian tenda. Dados akhire niki sing teng ajeng menika sami jumeneng adeg sinasa panjalan mboten saged mriksani raine kula. Sing penting suarane cetha, setuju? Sepakat. Berarti ngaji tenggene Mbah Tukian niki harus pakai tenaga ekstra kula. Lek ngaji kudu karo mubeng niki alhamdulillah matur sambah suwun. Sinasa mboten saged mriksani kula suarane tetap jelas ngaten nggih, Bu? Sing kenging toyane jawah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Dadosaken daerah desa kita makmur, dados masyarakat sing padha ahli ibadah dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Allahumma amin Allahumma. Mula ono adab yang kita lakukan ketika turun hujan. Yang pertama, kita tidak boleh menjelek-jelekan hujan, alias mboten pareng ngolo-olo udan. Contoh, nembe ngaji udan. Dasar udan ra pengertian.
Niku mboten pareng. Kenapa ndak boleh menjelek-jelekan hujan? Karena ketika hujan turun, Gusti Allah menika ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail dipunutus kalian Allah supaya turun teng bumi maringi keberkahan, maringi rezeki, nyampe no rezeki saking ngarsane Gusti Allah. Pramila nek jenengan kerawan udan kok malah ngololo udan, tandane ngololo malaikat sing nyampe no rezeki. Mula ketika hujan turun kita dianjurkan berdoa. Salah satu doanya sing paling gampil, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyiban nafi'an. Artinya ya Allah, dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma amin. Allahumma nggih, dados sinasa jenengan jawah Pak Banser pun mboten kula sawer, Pak. Sing disawer niki namung santri. Nuwun sewu pangapunten nggih Pak Banser. Ma Pak Dan Ramil, kalau di TNI ada TNI angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Banser niku adalah TNI angkatan langit. Kenapa angkatan langit? Karena ora bayaran, ora gajian. Jangankan bayaran, wong kadang-kadang rokok ya ora metu. Leres nggih Pak Banser. Tepuk tangan dulu dong buat Banser Kalasan. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Matur nuwun Pak Banser, alhamdulillah lagi hamil juga 8 bulan setengah. Molali aline sak keong-keong. Oh, jangan salah. Niku ali-aline Pak Banser ana isine. Mergon dina-dina kangge nderek kakenah Nahdlatul Ulama, nderek ngabdi tenggene NU sehingga cincine ali-aline ana isine. Nyatane nek ali-aline Pak Banser nggih nyetop bis-bise mandeg. Ana isine, Bu, ya Allah. Muga-muga Pak Banser barete modal dhewe, sepatu seragam tuku dhewe. Leres. Leres. Muga-muga uripe tansah barokah. Putra-putri saleh-salihah. Tetek iso berkhidmat tenggene Nahdlatul Ulama. Allahumma Banser ora disawer ora masalah. Lah niki nek rebana disawer, niki kangge sepindah bensin lagi. Kalau wingi ra di viral niki rada reda. Redane niki ngeten. Ngapunten Pak Camat. Ternyata Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Saya Jawa Tengah, tapi Jawa Tengahnya Cilacap, dados tebih saking gene daerah Jogja mriki. Nek piyayi Jogja niku kan nek ngendika niku alus. Nek wong Cilacap niku rada kasar. Tapi pertama kali kula ngaji tenggene Indramayu Jawa Barat biyen 2014 kula rada kaget, hampir gelut karo panitia. Kenapa kok sampai hampir gelut karo panitia? Salah komunikasi. Kula saking Cilacap jam 4 subuh dugi mriko niku jam 12:30 pagi. Dan ternyata muslimat niku ya sae-sae to mriko. Ngendikane begini, mumpuni mbokan kesel manggang geleleng, nyongkon geleleng. Di Indramayu geleleng niku artine turunan, leyeh-leyeh istirahat ngaso. Sarean nanging ora sare, turunan nanging ora turu. Cara Indramayu Jawa Barat diwastani geleleng. Tapi nek tenggenan kula Cilacap, geleleng kuwi artine iwak arep mati. Mboten klepek-klepek benten, nek klepek-klepek ayam klepek-klepek. Tapi nek iwak niku nek teng kolam pun kepanasan srengenge matahari, kok lek ngelangi niku pun miring-miring, cara nggen kula geleleng. Wah, aku yo batin. Waduh, aduh, aku ngaji ning Jawa Barat Indramayu kok aku kon geleleng. Hampir kula salah paham. Nanging akhirnya kula belajar kayaknya budaya di Indonesia. Sehingga pertama kali kula mireng saweran, maaf niku tenggene daerah Kilen, mboten kula sebataken daerahnya. Lateng majelis taklim kok ana saweran, yang disawer siapa? Pertama kali kula disawer biyen 2016. Kula lagi maca selawat. Ah, persis selawate mangkene iki. Ya Muhaimin huya salam. Tapi waktu niku suarane kula bening banget, ora kaya niki. Guyone vokalis aja ngece sampean. Mending guyu ngenyek banget karo aku. Nah, ngapunten kene suarane kula rada angel timbangi, Mas. Sale memang suara kula niku Laura, lanang ora wadon ora. Sajane saya sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fals. Tapi apalah daya, tangan memeluk gunung. Suarane kula niku panci pas-pasan, ngapunten nek rada angel diringi mulo sampean tak sawer. Kula pertama kali disawer ana bapak-bapak ngagem sorban kesepuan niku.
minggah teng panggung tiba-tiba melemparkan duit 50 ribuan dua. Tapi mboten kula titor, mboten kula pundut, wong ucar kula mboten nggih kula. Nek nggih kula berarti kan ditungaken nggih kula, wong nyatane dibalangke, tak jorke wae, Bu. Bareng selawatane selesai tiba-tiba ada ibu-ibu nyeletuk. Kuwi duite dititor mumpuni wis saweran, tek batin. Hah? Aku disawer. Untuk pertama kalinya. Tambah maju ke ngulon malih, ke ngulon malih, ternyata bervariasi yang namanya tiang nyawer. Kemarin belum lama ada sahibul hajat niku nyawer kula dengan cara duite sing nggo nyawer iki gede-gede. Eketane 100.000 ditali rafia. Ah, Pak Camat enggak usah ngrogo sak katok Pak Camat. Jangan. Ucar kula niku ngrogoi sak niku arep nyawer kula jebule mundut HP arep ajeng nyoting kula ngaten. Maafkan aku Mat. Pak Camat maksudnya. Dan ternyata duitnya diiket tali rafia, kalau maca sholawat tenggene tengah pengaosan, kula jur dikalungi karo duit sing dijiret tali rafia kuwi mau. Sehingga kula arep negur, mbok kisinan teng ajenge kathah tiyang sohibul hajatnya, mboten kula tampi oe maneman, Bu. Duit eketan karo atusan kabeh. Lah akhire wingi terakhir kula disawer niku teng Kecamatan Lumbir Banyumas. Sekitar seminggu yang lalu kula disawer niku namanya Mbah Ruswanto sampai kula apal karena setiap pengajian teng daerah mriku piyambake niku rawuh nyuwune disolawati diwasakon solawat ana tibil kulub ana solawat mahar sampai wingi terakhir nyuwun diwasakon solawat Sunan Bonang nanging sopane niku ngagem amplop Pak sehingga isine sepintenan niku mboten ketara sehingga saya bertanya kepada yang awal muncul ada budaya saweran di majelis taklim apa tujuannya saweran ternyata sing nyawer kuwi duwe niat tabarukan ngala barokah kepada sang qori'ah atau mubalik mubalighah supaya sing nyawer niki niate sedekah njur anake padha nderek keluberan ilmu niku ngaten asline. Tapi lama kelamaan kok lek nyawer sing kados wingi viral mergono seorang qori'ah berarti tiang istri sing lagi maca Quran. Lah kok ternyata benten mahram gini kono bapak-bapak sing padha nyawer dengan cara duite diselipkan teng jilbab sampai artone diwuru-wuraken teng gene sang qori'ah sing akhire rame viral jur akhire banyak beberapa pihak ingkang dipun fitnah dikira budayane wong NU. Mari kita telaah jangan saling menghakimi. Kita telaah salah satunya dari sarah kitab Safinah bahwa maca Quran nyepeng mushaf Quran sampai nulisnya sampai mirengaken niku ana adabe diantaranya menurut kitab Safinah wong sekedar nulis bismillah niate arep nggo bacaan nulis Al-Qur'an niate nggo bacaan maka sing nulis harus dalam keadaan suci berwudu. Kecuali non sewu wong nulis kaligrafi. Kaligrafi niko lukisan Al-Qur'an nggih teng dipajang teng tembok. Syukur dalam keadaan suci berwudu, tapi kalau tidak berwudu pun nanging namung nulis kaligrafi tidak berwudu ndak apa-apa. Niku menurut kitab Safinah. Berikutnya, yang namanya orang berbuat maksiat niku non sewu belum tentu dikatakan kafir. Al-kufru lalil maksiati. Orang yang berbuat maksiat niku belum tentu diwastani kafir. Tapi lakinal kufru yang namanya kafir adalah li tahrir hormat. Napa niku tahrur hormat? Tahrur hormat adalah orang yang hilang hormatnya, orang yang hilang adabnya. Contoh, menurut kitab Safinah diwastani tahrur hormat wong dokok lembaran duit tenggene Al-Qur'an. Ngapunten kejadian wingi ana sing crita ngeten teng kula. Mumpuni engkene agak tuyul. Saben ama padha kelangan duit. Sampai-sampai wingi kita pinteri, kita pakai trik niku lembarane duit kita simpen teng ngene Quran, tetep duite ilang. Jebule tuyul ora wedi Quran. Jangan-jangan ki tuyul ndase ireng apa ya? Malah akhirnya tadi konangan jebule ana wong nyimpen duit kok ning gene Al-Qur'an. Nah, ini disebut tahrur hormat. Orang yang hilang hormatnya sampai diwastani pelecehan niku kali Al-Qur'an.
nyimpen duit tenggene mushaf Al-Qur'an niki niat duniawi dipun wastani merendahkan sampai menghina ayat suci Al-Qur'an, maka tentu ana wong maca Qur'an sampai kok sing qori'an niki diwuru-wuru duit niki diwastani tahrur hormat. Maka kenapa kula nyawer santri kangge grup rebana ben supaya umpamane kok ana adat suatu tradisi itu tetap dilangsungkan, tetap ngangge adab ingkang sae. Saene melek nek jenengan badhe niate sedekah kon among kantuke maringi sedakuan saweran menika dipun amplop badhe maringi teng panggunge monggo, tapi langkung saya nek ketika sudah turun dari panggung sang kori-kori anya nembe dipun paringi sedakuan malah jenengan derajat yo sae nambahing berkah ketimbang sampai duite diwuru-wuraken malah akhirnya merendahkan derajat jenengan sebagai tiang Islam bahkan melecehkan yang namanya Al-Qur'an. Maka alhamdulillah hari ini anu sawerannya cukup nggih angge kirang pancen menungso langka cukupe. Didelok disit aku nggone nyawer niku nganggo kopiah pecine Insinyur Soekarno iku. Ya Allah jarene kurang ben kok ditambahi karo Mbah Tukiyah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah pun rada tingkas niki nggih. Pun terang nggih. Alhamdulillah niki diwacakaken selawat terus terang jujur ku katakan. Alhamdulillah terus terang ngapunten Mbah Yai, Pak Daramil, Pak Forkombin, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah. Pak Lurahnya yang mana ini Pak Lurah? Yang mana Pak Lurah? Oh yang pakai jas hitam. Subhanallah, ngangge jas hitam mboten ngagem sarung. Enggak apa-apa, kuatir ngangge peci hitam, pakai jas, sarungan dikrop pengantin sunat. Ngapunten nggih Pak Lurah, jujur mawon Mbah Yai, Pak Yai, kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Goyene aja ngece sampean. Ki aku ngomong tenanan kok jenengan ora percaya? Kula niku gadah kemampuan iso ngendhek udan. Cuma rapenak karo Gusti Allah Bu, sombong tenan. Udan ora udan kan kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mula cara Piyayi Temanggung Jawa Tengah niki diwastani nolomongso. Napa niku nolomongso? Musim yang sudah tidak bisa diprediksi. Nek biyen orang tua kita nebak mongso kan tepat. Mongso ketelu ya mongso ketelu, mongso kepitu ya mongso kepitu, mongso kesongo ya mongso kesongo. Nah zaman saniki sudah ada BMKG, alatnya canggih, nebak mongso wis ora iso ditebak. Nyatane saniki cuaca tidak menentu. Tapi bukan musim yang nyalai kita, kita yang nyalai musim. Orang gone dilakoni diterjang kemawon. Bukti nyoto. Saniki aneh menungsane, cempe kan kudune nusune karo wedhus. Halo. Kula direwangi ben boten ngantuk niki. Kuatir lebar kudanan krodongan sarung njur ngantuk. Wong ngantuk yo nikmat, tapi ngantuk kan ki bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Ben ora ngantuk aku direwangi. Bu. Bu. Cempe kudune nusune karo wedhus. Pedhet nusune karo sapi. Gudel nusune karo kebo. Bayi nusune karo kudune nek ngangge ilmu pesten jenenge bayi niku kudune nusune karo ibuke. Nggih to, Bu? Ning sakniki nolomongso musim ora kena diprediksi mergo akeh menungso nyalahi cuaca, ora anggone dilakoni diterjang. Nyatane sakniki akeh bayi nusune malah karo sapi. Nusune karo sapi. Ya Allah ya Rahman, kaya lagi ning padang mahsyar ki rasane. Wus dume panas ning padang mahsyar niki langsung dikipasi yo kaget aku. Alhamdulillah ya wis aku tak mundur mbok roke mabur kan kuatir aku. Buanter tenang ini kipasan niki. Nggih. Ana asape barangan tak pindah sebelah mriki. Masuk angin.
sikile teles. Wangine buanter plus karo kabute barangan iki alhamdulillah. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Bayi kudune nusune karo karo ibuke, Pak. Nanging saniki bayi nusune karo sapi, Pak. Mergo jaman saniki bayi niku wis dijejali saking zat kimia dari sejak kecilnya. Sampai meriang sithik ngombe obat sirup. Sampai kalau semanten dereng dangu, banyak bayi meninggal dunia gara-gara kena penyakit ginjal akut. Sampai beberapa pihak saking pemerintah niku nyabut yang namanya obat bentuk sirup. Kenapa? Karena obat sirup niku ternyata banyak yang tidak lulus BPOM, mboten lulus uji coba. Mula sakniki kathah bayi ingkang kena penyakit ginjal akut sampai harus cuci darah satu hari sampai 4 kali. Lah biyen seorang ibu, yo asin niku adalah air susu ibu yang paling sae dirahmati tang Gusti Allah untuk sistem kekebalan imunitas seorang bayi. Tapi sakniki bayi nusune karo sapi, dijejeli susu formula, mriyang sithik ngombe obat sirup, yo pantes ana bayi padha kena penyakit ginjal akut. Salen apa? Ibuke zaman sakniki wis ora padha gelem nusoni anake dhewe. Alasannya bertopeng kepada hak asasi manusia, minta dihargai hormatnya. Sampai-sampai seorang ibu yang enggak mau nusoni putrane, alasannya pertama khawatir bentuke berubah. Yang kedua jare bayine sing ora gelem nyot. Ya maaf, piye bayi arep nyot ono padha mambu mbako. Nola mongso. Orang gone diterjang kemawon. Mula sakniki obat sirup kula wingi sempat ditarik saking pemerintah gara-gara kata dari sejak kecil sudah dijejali zat kimia. Tanggane kula, Pak, orang dewasa gara-gara ngombe obat sirup lebar buka poso Senin Kemis rada gleyengan sirahe. Njur ngombe obat sirup, habis ngombe obat sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Orang gone nanging diterjang mawon. Niki diwastani nolo mongso. Ketika malaikat Jibril bertanya kepada Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, kapan dugine dinten kiamat?" Ternyata Kanjeng Nabi mangsuli, sing takon karo sing ditakoni padha-padha ra ngertine. Nanging Gusti Allah paring tanda-tanda datangnya hari kiamat, geniku ketika satu hal ingkang orang gone dilakoni nanging diterjang. Apa kuwi? Seorang ibu yang melahirkan tuannya. Apa maksudnya seorang ibu melahirkan tuannya? Nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anak sing sugih wong tua dadi babune. Napa saniki pun nyoto? Napa saniki pun nyoto? Kathah pirang-pirang contoh. Contohne kathah cucu akeh putu padha dititip-titip maring gone mbae. Wonten teng Selo Martani? Wonten teng Selo Martani? Yo mangkat wonge. Bapak ening pojokan karo udut. Jor karo batin. Mumpuni ngaji kok fanatik. Putu-putuku sing meteng yo anakku. Wong aku sing dititipi yo ora kerepotan kok. Urusan amat karo keluargane wong. Maaf, Pak, ndak ada dalil yang melarang cucu dititipkan ke embahnya. Ndak ada, Pak. Tapi dadi anak yo sing ngertian. Wa man nu'ammiruhu nunakkisu fil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Wong angger wis tuwa, Pak, nikmate wis ora kaya nomleh. Lah wong tuwa ki wayahe ngibadah golek sangu, lho kok malah ketitipan putu. Rambut putih wis wayahe mulih, mripat labur wis cedhak kubur, kuping tuli wis wayahe bali. Untuk ompong wis enggal ngerong. Umur 11 lagi belajar welas asih. Umur 30 wayah temelang-temelung golek pengalaman. Umur 40 wayah petang-petung pengalaman arep go ngibadah napa mboten.
umur 50 wayahe ceket-ceket. 50 ceket-ceket badhe teng pundi? Ceket-ceket karena umur 50 sejatine wayahe tindak. Niki dudu otak-atik kasal matuk. 50 sejatine wayahe tindak. Kanjeng Nabi tindak sedo wafat yuswane 53. 53 tahun. Lah umur 50 kudune wayahe ceket-ceket, umur 50 karena sejatine wayahe tindak. Lumbah sepuh kudune golet sangu kok malah gari ketitipan putu. Nitip niku seminggu rong minggu jenenge nitip. Lho nitip kawit bayi abang sampai bayine brengosen. Sepuh wayahe ibadah malah ketitipan putu. Salate dadi ora khusyuk. Salat zuhur nembe takbiratul ihram Allahu akbar ya Allah dene iki putuku setengah siji durung balik dolan ya. Panen menung pinggir burung tak tek tak tek tak tek tak tek dolanan lato-lato ki tak tek tak tek ora krungu meneh iki jangan-jangan iki cemplung-plumbang apa ki putuku. Maca kabirone tambah banter. Lek ngibadah dadi ora khusyuk niki kenging napa diwastani akan datang satu masa bocah ilang saka pengudange ucul saka gendongane. Akeh cah jaman sak niki wis ora manut karo wong tuwa sebabe wong tuwa pun boten saged didik putrane. Jenenge tiang sepuh niku sing diputuh adalah nguwur, tutur lan sembur. Mung diwuwuri tok ya nun sewune diparingi modal ora diparingi ngilmu ya bocahe dadi bocah ndadra. Mung sekedar kon golek ngilmu ora didasari modal ya percuma. Mula bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda Bu. Lare kok ngaji iso birrul walidaini putane Mbah Tukiyah gangsal bareng almarhum Romo K. Ahmad Marsum boten wonten kumpul sedanten sak putra wayah sami sak mampune antuke paring sedekah wajib kali tiang sepuh. Sino sampun boten wonten sedekah wajib kangge tiang sepuh nggih niku birrul walidaini iso bagusi tiang sepuh. Lho napa boten sedekah dalu niki panggunge duit, lampu soklene duit, backgrounde sound systeme kipas angine seneke tendane shotingane grup rebanane mumpuni lho niki sedakoh putra-putrine almarhum Romo K. Ahmad Marsum sami napa kepingin bagusi tiang sepuh niki kan bocah ngaji. Nek bocah mboten ngaji ya maaf jangankan bekti karo wong tuwa pipis mun ra ngerti ilmune. Cah ora ngaji ya nguyuh karo ngadeg cempet nawit randu ya pura-pura cewek mau diobat abit notro. Ya si rada mending diobat abit no malah kadang-kadang karo dislentii. Bapak-bapak do protes. Loh, berarti mumpuni weruh. Loh, saya ini musafir, Pak. Saya ini tiap hari di perjalanan kangge pengaosan. Kula niki nembe sangang dinten. Wangsul saking pengajian Riau niku 3 hari, Jogja wingi 1 hari, langsung bablas malih kula wonten Lampung 3 hari, teng Palembangnya 2 hari. Nembe wangsul kula niki, Pak. Lho niki musafir tiap dinan uripe nang dalan saking pahame aku urip nang dalan, Pak. Mula aku lagi protes karo wong lanang-lanang nek nguyu aja padha sembarangan. Ngotor-ngotori mataku. Bocah kok ngaji, Bu. Ya Allah. Gawe ati adem. Kondur saking salat jamaah teng masjid. Buka pintu. Assalamualaikum. Bapak ijab. Hayam. Lho, Pak, kok swantene benten? Lara untuk.
Oh, kula keparengan ijazah saking pesantren, saking Mbah Yai. Nek sakit waja, samangke antuke kumur-kumur ngagem toyo garem ingkang dipun waosaken selawat. Ning ya aja supe, Pak, maca qul huwallahu falak binnas, curhatia Fatihah kali Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir Arjailani, syukur kali para wali sedanten dipun Fatihai, insyaallah dados wasilah mantune sakit waja. Samangke kula damelaken wedange, Pak. Saniki kula pijeti sukune rumin. Melarau untungnya dari sekiranya. Loh, ini namanya ikhtiar, Pak. Jenenge wong berusaha, namanya pijat refleksi. Maka sing dipijat sukune, insya Allah nyetrumnya tenggene wajo. Itu adalah ngana pijat. Bareng dipijat, kroso enak banget yang mijat. Kenapa? Namanya santri di pesantren. Niku pun belajar hikmatul hukama, ilmu priatin, Pak. Jenenge liwet adang cah lanang santri kakung kangkang santri niku pinter maring geni cara basa nggen kula nyang geni cah santri kakung liwet niku masak pinter kabeh soalnya napa pun diajari adab nggawa gelas tenggene baki nanpan dibetok karo dempe-dempe ora mungkin ki wedange tumplek soalnya napa pun diajari adab tenggene pesantren namanya santri lulus dari pesantren jadi alumni menek wit klopo, pinter, macul, iso, dandani gedeng, bocor, kecil, kesambrem bledek isi urip. Oke, sektine santri, sampai-sampai Bu Maknun sewune, bukan niat saya membanding-bandingkan ya. Santri kalau sudah lulus dari pesantren, nerusno kuliah, pantes. Nyalon kades, pantes. Iso nglanjutaken sekolah tenggene polisian pantes sampai-sampai nyalon dokter pun sekolah melek pantes namanya santri tapi bayangkan hanya sekolah formal lulus S2 magister lo kok nyemplung maring sawah ngarit kan kurang pantes Pak wong S2 kok ngarit. Tapi nek santri dari pesantren nerusno kuliah yo pantes nyalon kades yo pantes sampai umpamane santri nyemplung sawah kok macul tetep sukses gune dadi santri. Tepuk tangan dulu dong. Dikira sing ngomong ki dudu santri, santri ki sing lagi ngomong. Mula mijeti bapake pun yo krasa penak oleh mijet karo selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Ini Ahbabul Mustafa ada tambahan personil baru ini alhamdulillah. Personil dadaan ya Pak ya. Niki personil mergo kudanan munggah kabeh. Maaf ya Pak, tidak dapat jatah saweran karena jenengan niki personil ayang-ayang. Alias oh ya ayang-ayangan. Nun sewu nggih Pak nggih, nun sewu lanjut mulai. Niki grup jamaah dari mana ini? Dari Magelang. Waduh tenan subhanallah. Magelang. Estu tenanan niku. Magelange pundi? Magelange pundi? Salaman alhamdulillah, salaman dugi Sleman. Kalah sano nggih. Terima kasih. Sing tepuk tangan iso lunga kaji kabeh. Pengin berangkat haji? Pengin berangkat haji? Pun daftar napa dereng? Ya Allah. Piye critane pengin tindak haji kok dereng daftar? Mumpung kuatane niki dibuka meleh saniki pun mboten wonten batasan umur. Sampai-sampai niki antuke tindak haji niki dipun tambah meleh kuotanya. Monggo diniati dados dhuyufur rahman al mubarakun tamu agunge Gusti Allah saged tindak haji ziarah Mekah Madinah dados bapak haji ibu haji Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut. Ola kimbahas apa? Iya, mijeti karo selawatan. Sing wong arep lara untu dadi ora lara untu. Oleh mijeti karo selawatan dadi krasa adem. Tapi bocah ra ngaji ya boro-boro iso bekti karo wong tuwa. Ditukoke motor-motore tesi soro dit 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 motor tesi kri.
ngkreditane durung lunas kok kenal pote dibobok. Geber seporete tengah hari cementer panas rengenge. Tang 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 tang. Brus tabrakno lawang. Bapak iki lara untu metu ngomah buka lawang bengok-bengok dasare bapake ya ngucape ngendikane mboten sae mergo gak ngaji. Wong tuane lek ngomong ya Allah bocah diomongi angel digedhekno ora tau diri dasar anak set. Sing setan sapa? Iki tengene Azkarun Nawawi dipun sebut kufur. Orang yang suka menjelek-jelekan keturunan, menjelekkan nasab, niki wong sing kufur. Mula wong toki hati-hati banget lek ngendika. Anak aja gawe mangkel atine tiyang sepuh. Tiyang sepuh sak mangkel-mangkele aja sampai keprucut ngomong Allah karo anak. Mbok nganti ana wali liwat, ana malaikat liwat lagi ngomong Allah. Doane malah dikabul kali Gusti Allah kok malah doa jelek. Nauzubillahi min. Kadang wong tuyo salah kaprah. Anak nakal kok sampai diomong bocah anak setan. Sing setan ki sapa? Kadang aku ya melas karo setan. Ngapunten Pak Camat, saya dengar kabar besok awal bulan Rajab niki setan niku badhe pensiun gasik, Pak. Kenapa setan mau pensiun gasik? Sekarang setan pada kurangan gawean. Soalnya setan niku padha bingung mergo menungsane lebih biadab ketimbang setan. Ini teng Serang Banten. Lho anak mantu kok demenan karo mertuane? Setan apa ora? Setan apa ora? Niki sing kula maksud, cah ngaji karo ora ngaji ki beda. Nek cah ngaji tahu batasan mahram. Namanya anak mantu karo ibu mertua niku kaya dene ibu kandunge piyambak. Maka saumpame anak mantu wudu kok senggolan batal kulit karo mae niku mboten batal. Karena ibu mertua wis kaya dene ibu kandung piyambak, maka lek wudu walaupun senggolan kulit niki mboten batal sebab seorang ibu mertua haram untuk dinikahi. Lah kok malah ono mantu main gila sama mertuane? Biadab mboten. Biadab mboten. Mulo setan arep pensiun gasik, Bu ya Allah. Ah, iki mumpung wonten tiyang salaman Magelang. Teng Mertoyudan wingi dereng dangu sekitar 1 bulan yang lalu. Nauzubillahi minzalik, summa nauzubillahi minzalik. Maaf, ada anak kandung yang sampai tega membunuh ayah, ibu dan kakak perempuannya sendiri, maaf, dengan cara diracun. Nauzubillahi min. Setelah diinterogasi oleh pihak polisi, anak niki tersangka. Dia mengaku katanya dengki sama kakak perempuannya sebab kakak perempuannya dapat beasiswa kuliah di luar negeri. Tapi selama melancarkan aksinya meracun keluarganya, jarene dhewe ngaku mergo kena bisikane setan. Padahal kula ngaji kali kiai kula ndak ada riwayat sejarah yang menceritakan bahwa ada anak setan yang tega membunuh ibu setan, enggak ada. Loh, kan berarti nyoto sakniki manusane lebih kecil ketimbang setan, lebih biadab ketimbang setan. Sampai wingi Cianjur gempa bumi. Saya ini Cilacap, Bu. Cilacap niku perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Barat. Apalagi yang Cilacapnya perbatasan langsung dengan Ciamis, Tasikmalaya, Banjarpatroman dan Pangandaran. Ketika Cianjur gempa bumi di Cilacap perbatasan, satu hari niku bisa kroso gempa bumi 3-5 kali. Kenapa? Karena ternyata menurut Badan Meteorologi dan Geofisika bahwa tenggene lapisan lempengan tanah bumine Cilacap ngandap niku satu jalur kali Cianjur. Mula gempane wingi tenggen Cilacap rada kroso gede. Lah ternyata pas Cianjur gempa bumi, kami yang di pantai selatan, kula kroya, kroya niku dekat dengan pantai selatan. Tapi walaupun saya dekat dengan pantai selatan, tenang, saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Saya mumpuni. Dan ternyata di Serandil, nggih niku Kecamatan Adipala, lebar asar niku wonten tiang hajatan nanggap ebeg. Ebeg niku apa ya? Kuda lumping, kuda lumping. Cara mereka apa? Jatilan. Magelang mastani Jatilan. Jogja mereka nggih sami.
jati lancorong gen kulo ebeg. Ebek jatilan niku sing memeragakan numpak kuda lumping, kuda kepang, terus dijantur kerasukan setan. Mergo kerasukan setan mangan beling, berguling-guling di atas bara api sampai dengan kaki telanjang bisa berjalan di atas paku. Jare iso nglakoni ngono mergo kerasukan setan. Lha niku teng Srandil wonten tiang hajatan nanggap kuda lumping jatilan. Kan lagi ditabuhi niku pung deng pung pur pung deng pung pur pung deng pung pur pung deng pung pur ana gempa bumi ora krasa. Lho ya piar krasa iki karo mendem. Sekalian kula praktek, Bu. Lagi karo mendem mangan beling mangan paku, ana gempa bumi ora krasa. Lah ternyata ono tukang deres niku nyadap niku air badek nggih damel gula Jawa. Tenggene wit klopo, kalau pantai selatan niku ombake kan gede, padha kali daerah Jogja mriki. Lah ombake niki kok lain daripada yang lain? Nggone niku lebih dhuwur. Akhirnya tukang deres niki mandap saking wit klopo, melayu sambil teriak-teriak, "Tsunami! Tsunami!" Lah sing jadi lagi mendemangan beling niku langsung melu mlayu. Rame teng kecamatan Kroyang gen kula sami ngobrol, jebule setan wedi karo tsunami. Loh, mendem-mendem dhewe mangan beling dhewe, lha kok jare mangan beling kerasukan setan. Malah kaya kayane setan kira doyan beling, Bu. Lu mendem-mendem dhewe jare kerasukan setan. Pantesan nginjing niki awal rojak ma dina Senin, setan niku arep pensiun gasik. Soale napa sanduwe gawean. Lu anak nakal, anak rewel, kok ibuke ngucap bocor rewel, anak setan, sing setan sapa? Lu gawe-gawe dhewe kok anake nakal disalahno ajar anake setan. Luwih parah meleh ana ibu-ibu ngucap ngene, bocah pelit tenan persis kaya mbahmu. Onten tiyang mriki kados niku. Onten tiyang mriki kados niku. Niku tanggene azkarun nawawi diwastani kufur, melalaikan nikmate Gusti Allah amat sangat boten pareng. Ngolok-olok keturunan baik teng andhap napa dene teng inggil ndak boleh. Kenapa? Da'watul walidi, doanya orang tua niku mustajabah, diijabah teng Allah, bahkan la syakka fihinna, tidak tertolak langit. Yang kedua, doa yang mustajabah wa da'watul madlumin. Saya ulang wa da'watul madlumin, doanya orang terzolimi, doanya orang tersakiti, doanya orang teraniaya tembus langit pitu. Tenggene Cilacap ono semboyan, wong tumindak Allah ataupun saya, ora ketemu awak bakal ketemu anak. Kenapa? In ahsantum ahsantum li anfusikum, wong nandur saya mesti bakal panen sing saya. Mulo nek teng Cilacap semboyane, nek wong arep tumindak buniku saya buniku awon, in ahsantum ahsantum li anfusikum, kabeh tanduran ono undu-unduane. Munandur Allah, munandur saya, ora ketemu awak bakal ketemu anak. Jebule anak kita pun, keturunan kita pun iso nyicipi tanduran apa sing ditanam oleh orang tuanya. Percaya ora percaya, tenggene tafsir Sawi ono riwayat. Sadereng kula nyeritakno tenggene tafsir Sawi, inilah kenapa larangan orang tua golek rejeki kok sampai nyidrani karo tiyang sanes, sampai mengambil hak orang lain, niku diwastani toma minan nas. Napa niku toma minan nas? Minteri hartanya orang lain, zolim kepada hartanya orang lain. Contoh kecil, maring sawah nampingi galengan, pacul ngenangi patok, dume longkos sing weru patok e dijejek, sawahe tonggo nyuti gune dee ngambani, niku diwastani toma minan nas. Minteri dunia ne wong kena bendu saking arsane Gusti Allah. Pentile pelem tesi pakel, lah kok ditebas-tebasno, toma minan nas. Pendule pete
kembangnya si kembang kok ditebas-tebas no? Mereka nek ngomong tebas no ki apa ya? Sami, nek cara Cilacap ditebas na, cara mereka ditebas no. Oh, bentone akaro. Oh, ya. Soalnya nek wong Cilacap niku nek ngomong belakangnya identik pakai A, pakai A. Kalau wong Jogja nek ngendika belakangnya pakai oh, pantesan Cilacap orang ono sing mangan sego. Mangane sega, Pak. Sampai wong Cilacap gawe wedang kopi, kurang nganggo gula, Pak. Nganggone gula. Wong Cilacap gawe omah orang nganggo boto. Nganggone bata. Mula nek cara Cilacap kentang, cara Piyai Kalasan kentong. Oh, berarti kentangi wong Kalasan ki atos-atos ya, Bu ya. Berarti nek cara Cilacap kontal cara mriki. Hehehe. Hampir kebablasan. Alhamdulillah, esinom reme pakem mur baut yotesi kenceng. Kontal nggih tetep kontal nggih, Pak. Ya wis ora apa-apa iki ditebasno. Wong anu petesi pendul ditebas-tebasno, tomak minanas, minteri dunyane wong kena bendu saking ngasane Gusti Allah. Tanggane nembung utang. Wong jenenge nembung utang kan lagi butuh. Halo. Assalamualaikum. Wong nembung utang niku kan perlu mental yang kuat. Betul, Bu? Nembung etok niku harus menyiapkan mental yang kuat. Lah sing ditembungi ngucap ngapunten nggih, lagi longko duit. Mundure ki isine luar biasa. Betul. Lono tanggane njaluk diutangi, boro-boro ditalangi. Lah kok malah duite kon padha mana? Duitnya dirolas-rolas no jenenge tomak minanas ngakal-ngakal idunya nih wong kena bendu saking alasane Gusti Allah. Jadi pedagang curang nimbang barang sekilo kudune 10 ons mung 9 ons tomak minanas barangnya wis ora apik sing bosok di dokok tengah sing apik-apik di pinggiri sebenarnya bosoknya payu jenenge tomak minanas. Digaji ning masyarakat, dipilih ning masyarakat, bareng dadi kepala desa malah jam 8 isuk kudune ning kantor, jam 10 isuk malah ning omah medang kopi ungkang-ungkang karo dolanan HP, tomak minanas. Dudu lurang kene, lurang kono. Sor langit ado. Ngomong-ngomong jam pinten iki jam pinten Pak? Jam? Jam songo? Jam songo? Jam 11 seprapat kok jam songo tomak minanas. Dume bocah iki aku dipinteri ketoro kecetot-cetot jam 11 lebih seprapat kok jam songo tomak. Wis ora jununu pununu. Sapa sing jununu pununu? Oh niku crita mbiyen kok jununu pununu. Kuwi nang kene ngaji sing taun biyen wis keliwatan jununu pununu biasa njaluk dilirik modele ngono. Dadi ngaji tekan omah ibu-ibu ditakoni, "Bu ngaji karo mumpuni oleh apa?" Tomak. Loh, jenengan ngakal-ngakali dunyane wong, minteri harta orang lain, berbuat zalim. Kok jenengan ngucap engke dibodoni yo meneng bae kok. Dasare wong ora ngerti apa-apa. Maaf. Dheweke meneng niku bukan karena bodoh. Dheweke meneng disakiti ra crita karo tiang sanis, jangan-jangan malah critane karo Gusti Allah, Bu. Ya Allah. Tembus langit pitu lek ndonga. Diijabah teng Gusti Allah doa orang teraniaya. Teng kene tafsir sawi, ada seorang laki-laki namanya Mus'ab. Saya ulang. Ada seorang laki-laki namanya Mus'ab. Sinten? Mus'ab niku bapake Firaun.
ternyata bapak Fir'aun Mus'ab niku wong sugih, peternak sapi, sapinya ratusan ekor jumlahnya. Tapi wong sugih niku ya ono bentuk ujian. Ternyata Mus'ab niki diuji ora kuat derajat. Diuji karo Gusti Allah mboten kuat. Ujiane Mus'ab ternyata istrinya Mus'ab kuwi wong wedok, Bu. Iya kan? Ya ora salah. Lagi ngecek mbok sampe kula niki mikir dhewean jenengan ngantuk ngono kuwi. Aku karo direwangi mikir, jeble mikir kabeh. Terima kasih. Matur nuwun. Ternyata istrinya Mus'ab sampai puluhan tahun ndak hamil-hamil. Istrinya Mus'ab niku mengetahui, oh, iki ujianku. Sabar istrinya Mus'ab. Tapi Mus'ab niki bapake Fir'aun. Dheweke niku istrinya ndak hamil-hamil malah menyalahkan Tuhan, bahkan menyalahkan keadaan. Gara-gara piyambake niku menyalahkan Tuhan dan menyalahkan keadaan, setiap ana wong wedok meteng kok liwat mesti disepatani Allah karo Mus'ab. Ana wong wedok meteng liwat diomong nang Mus'ab, wong wedok metengan. Meneh wingi nembe babaran wis meteng meneh. Setahun anake papat. Kucing apa marmut? Wong wedok kok metengan ki ciri-ciri wong wedok metengan dibalangi sempak tok meteng ki wong. Saben ana wong wedok meteng liwat, diomong Allah. Mboten namung dengki karo wong wedok meteng. Sapine meteng diamuk teng Mus'ab. Ndak masuk akal pancen niku. Kudune kan sapine meteng, kudune dhewe seneng. Lah sapine meteng diamuk teng Mus'ab. Sapi meteng bae, lagi majikane ora meteng-meteng. Satu ketika ono sapi betina lagi meteng diantemi karo Mus'ab, jebule sapine dirahmati oleh Allah iso ngomong kaya dene menungso. Sapine ngucap ngeten. Mus'ab, iya aku pancen kewan, iya aku pancen sapi, tapi dino iki aku dirahmati oleh Allah, aku iso ngomong kaya dene menungso, rungokke sumpahku. Cerita ngono tok merinding aku, Bu. Sapine ngucap, iya aku ikhlas diantemi karo sampean, lan dino iki aku ikhlas didolimi karo sampean, sinosaku didolimi, aku tetep ndonga. Sesuk bojomu iso meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane neraka. Bayangkan, Pak, kewan jebule punya perasaan. Uniki sapi iso dirahmati oleh Allah mergo ikhlas didolimi, sapi iso ngomong ngono kuwi. Kan ono lagune, kalau sapi bisa ngomong. Oh, bulan ya dudu sapi. Salah lagu. Apa lagune sing wis ganti? Oh, lagune wis ganti. Saya kira lagune, kalau sapi bisa ngomong. Jebule sapine dirahmati oleh Allah sampai ngucap sumpah, "Iya, aku ikhlas didzalimi. Aku tetap ndonga esuk bojomu iso meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane neraka." Begitu kata sapi. Kata mumpuni. Kata, tapi kan si ngomong aku, Bu. Begitu kata sapine. Ucu sapine mumpuni. Sapine Mus'ab, Pak Haji Sarmin. Begitu kata sapi yang disampaikan oleh mumpuni saya sendiri. Orang mesti temumet aku. Ternyata inilah mendasarkan di tanah Jawa. Jogja niku tetap pulau Jawa. Sampai Serang Banten, Jawa Timur, Banyuwangi, sampai teng Banten montesi namanya Jakarta Pulau Jawa. Di Pulau Jawa ada adat ketika istrinya lagi hamil, maka suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Ngapunten, mereka wonten adat begitu. Wonten? Padha kalenggenan kula. Ternyata kalau istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Sampai kula wingi maca teng ngene salah satu portal berita, teng Turki pun sami. Sampai negara Turki ada adat seperti itu. Sampai nganti babaran 40 jidino niku gak boleh metu omah ketika bayine tesik 40 jidino. Wah, jebule sami. Karena memang
yang namanya tiang hamil niki lagi tirakat karo Gusti Allah sampai suaminya saja ken jogo. Suaminya niku ken derek tirakat. Istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mati niki kewan. Nembak manuk enggak boleh, tapi demek manuk boleh. Ini jenengan guyung-guyo po manuk ki lagi cerita manuk sing ono matane pak ya ono matane mbora ono matane wong istrinya lagi hamil gak boleh sembarangan berbuat zalim ya wis ngolek contoh liane nek manuk terlalu vulgar istrinya lagi hamil suaminya gak boleh sembarangan matane kewan nyetru melut gak boleh tapi demek manuk demek welut boleh. Kiange lah aku guning golek contoh bu, wis golek contoh sing liane. Nyamuk kewannya beli. Tapi istrinya lagi hamil, sementara enggak boleh sampai neplak nyamuk. Walang boten pareng diperitili sikile. Sampai-sampai semut kewan cilik rantai doyo, enggak boleh sembarangan didolimi. Mana maka inilah kenapa yang namanya di dalam Islam tiang nyembelih hewan harus pakai senjata sing tajam mesti diasah terlebih dahulu supaya nopo supaya hewan niki tidak merasa terdolimi. Nanging niki ceritanya to seorang laki-laki yang berbuat dolim sama hewan karo hewan pun nganti kewanin dungo diijabah ning Gusti Allah. Si Mus'ab niki kena sumpahe sapi. Yo, aku ikhlas didolimi. Saya suk bojomu iso meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojoke neraka. Apa jawabe Mus'ab? Yo ora apa-apa, sing penting meteng. Dasar pancen wong jelehi. Kelakuane jelehi tenanan. Tekan ngomah, maaf Mus'ab niki duwe syahwat kumpul karo sing wedok. Akhire maaf tenanan, istrinya Mus'ab hamil sesuai dengan sumpahnya sapi. Dan ketika hamil 8 bulan kurang sebulan setengah antuke babaran ternyata Mus'ab terlanjur mati. Terus ketika hamil bulan tua wis kurang sebulan setengah antuke babaran ternyata Mus'ab niku mat alias mod ngucap modar kok semangat jenengan. Untung bapak Fir'aun ora apa-apa. Ternyata Mus'ab mati dan istrinya melanjutkan hidup dengan dalam keadaan hamil tua. Lahirlah seorang anak laki-laki dan diberi nama, namanya Walid, bukan Fir'aun malah. Nama aslinya Fir'aun adalah Walid bin Mus'ab. Ternyata Walid niki lahir lain daripada bayi umumnya. Ternyata Walid niki gak pernah sakit, meriang sumeng panas nganti tekan mati nih gak pernah meriang. Sakit kepala gak pernah, sakit gigi gak pernah, gak pernah yang namanya sakit. Sampai-sampai pertumbuhannya lebih cepat ketimbang bayi yang lain. Memang bayi liane nembe podo belajar berangkang, si Walid niki wis ungkang-ungkang. Liane nembe belajar mangan gedang, dhewek wis mangan krikil. Ora sak pantese bayi sampai remaja yang lain belum balik, dheweke wis akil balik. Saking cepatnya pertumbuhan nakal luar biasa. Hobinya maksiat, senenge judi, dino-dino hobine mabok-mabokan dan paling seneng hobinya adalah main lotre judi. Satu ketika mae mangkel, mae ngelingno, bocah diomongi angel, diomongi ora manut. Si Walid tetep jawab, "Mak, ora usah urusan karo perkarane aku. Ana unul syahwati, aku iso ngatur nafsuku dhewe." Begitu kata Walid. Walid sampai ngucap ana aunul syahwati, aku iso ngontrol nafsuku dhewe, ora usah ikut campur karo perkaraku. Akhire mak mangkel yo, nek pancen awakmu ora gelem tak aku anak, tak anggap kowe iso ngatur nafsumu dhewe, tak panggil aun kowe. Apa niku aun? Artine pirang-pirang syahwat. Akhirnya kena sumpahe sapi, kena sumpahe mae, si Walid niki semakin nakal. Satu ketika menang lotre, menang judi, dhewe dadi raja saking sugih dan tidak pernah sakit, dia mengaku Tuhan. Sampai-sampai Fir'aun niki mengubah namanya dari Walid menjadi Fir'aun. Fir ku artine Melayu, aun ku pirang-pirang syahwat. Dados Fir'aun adalah wong sing seneng mburu nafsu ning donya. Mula nek jenengan kudanan setitik langsung payungan mergo kuwatir mriyang, kuwi wajare menungso. Enggak apa-apa, dia kemauan payunge. Mergo khawatir mbok pilih sakit. Ndak apa-apa, normal, Pak. Niku menungso.
tapi nek menungso udanan orang meriang kepanasan ya tetep seger dan tidak pernah sakit, jangan-jangan keturunannya Fir'aun malah. Monggo payunge diagemali alhamdulillah, nek udane wis ping pindho ki prati tandane alarm, Pak. Dalam jam 09.00 tomah. Minteri aku jenengan. Ternyata niki lah, saya yakin pengajian hari ini adalah berkahnya Allahu yarham Romo Kyai Haji Ahmad Marsum. Pilih ternyata piyambake mboten wonten mawon saged maringi dalan barokah kangge sedaya warga masyarakat Selo Martani sak keluargine. Jangan Anda berpikir suksesnya Anda hanya karena usaha Anda. Ada doa yang sampai tembus langit itu, ada doa orang tua, doa keluarga, dan jangan sampai kula panjenengan sedaya gawe zalim karo tiyang sanis, mbok nganti wong sing zalim kuwi mau didzalimi, wong sing didzalimi kuwi mau malah ndonga, ndonga sing boten sae, maka kula panjenengan sedaya kenjaga awak niki. Alhamdulillah, sampai 3 doa, yang pertama doa orang tua, doa orang terzalimi, dan yang ketiga doa yang tembus langit itu tidak tertolak oleh Gusti Allah. Gini ku doanya sang musafir, wadawatul musafir, doanya orang di perjalanan dalam niat tujuannya dakwah kangge ngurip-urip agamane Gusti Allah, doane niku adalah doa ingkang mustajabah. Nun siku sanget niki kaleres Jawa panjenengan badhe persiapan rumin mboten napa-napa, tapi saya harap jangan terburu-buru untuk pulang karena ada informasi dari panitia, pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ngendikane Imam Al-Ghazali, pengajian iki ibarat botol kosong ingkang diisi air. Ternyata botole diisi air penuh, digawa mulih tapi ora ana tutupe numpak sepeda. Wah, kocrat-kacret mawat mawut sawar-sawer gak karu-karuan. Amangka pengajian hari ini wis guyonan, wis ngaji bab ini bab itu sak wernane ngaji, amangka ben boten sawar-sawer, monggo dipun pimpin kalian doa. Pramila Mbah Tukiyah sak keluargi ingkang kaping sepindah pengajian hari ini adalah kangge birrul walidaini, bagus iki yang sepuh baik sing tang alam barza napa dene sing tesi sugeng. Kaping kalipun adalah sedekah dinten menika kangge nolak bala narik rizki, tentunya rizki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah. Sampai makin niki ada salah satu keluargi nyuwun dipun doakan geniku supados ndang gagian dipun paringi momongan. Mula sabaripun datusaken berkahing pahala, sabar anggenipun nenggo momongan titipan saking asare Gusti Allah kangge nglunturaken dosa-dosanipun. Amin Allahumma. Mbah Tukiyah sak keluargi sak putra wayah sak zuriyahipun tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, nyusun ingkang manfaat ingkang barokah, tetus keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, kita sedaya tetus keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa sakit husnul khatimah. Amin Allahumma.